apa nih bu ke? Kelapa. Ya kelapa. Iya. Ke ngarana apa bu? Ondelandil, ular-ular kelepon. Kelepon di kelepon. Yang kelepon. Iya. Wis pakai pulsa wis ana pulsa. Ana ana gulane iya. Iki sing ora ngerti bu ya, bocahane iki. Nakon ning aki-aki. Iya ada bu. Krowol. Krowol bahan apa? Krowol dongkal wong krodong nyengkal. Kasih bu ke. Bahan naon gaplek? Bahannya gaplek. Gaplek kan judi lain. Gaplek mah jeung judi. Lain dong. Gaplek eta mah. Gaplek na gaplek ya. Eta mah gaplek. Oh, ya wis. Dipotong ke